Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Wet burgerlijke uitzonderingstoestand verlengd met 12 maanden. Reriken sipil status pang ichiwalian di terus ake karo rolasasi. Nerus ake marang reriken sipil status pang ichiwalian wis ono dino kemis tanggal 5 Agustus tahun 2021 karo mile umume di terus ake ono ing the National Assembly. Reriken sipil status pang ecualian wis diterus ake karo rolas sasi lan miwiti sako tanggal 9 Agustus tahun 2021. Pemerintah Suriname wis mutus ake lipuran sa untoro songko lan temeko Haiti bakal dikereng ake. Pamutusan iki dening rekomendasi songko laporan sing wis kepungkur taun iki songko Komisi Presiden sing wis dingiapake marang Presiden Chandrika Persad Santoki. Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Buitenlandse Saken International Business wis ono dino kemis tanggal 5 Agustus wis nyatet liburan songko dalem lan luar negeri ora nglilani. Diskon, pangisian toyo, pajak gaji lan penghasilan. Nerus ake dening diskon, pangisian fiskal SRD 750 sak sesasi temoko wae pitepangan dening pajak babakan toegevoegde waarde BTW. BTW iku tujuane ngelampai konsumtif dening barang lan layanan ing pajak. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.